Muga-muga orang ana sing melebu lokerku. Aneh. Apa kui ya? Ayo didelok. Ayo merono. Berangkas? Iya. Orang mung siji, tapi ana telu. Aku usul ndang didelok isine saiki. Ngenteni disik. Ana sing sumunar. Ora. Ngenteni disik. Cah, kowe wis nyeret awake dewe melu tantangan iki. Jadi aku sing kapisan bukak berangkasku. Apik banget. Aku untuk milkshake Snickers. Tapi piye carane ngombe? Kowe guyon ta? Kowe mung kudu bukak tutupe. Kok aku ora kepikiran hewe ya? Untuk tak coba? Mesti wae. Ora. Iki shakeku, jadi aku sing bakal ngombe. Saliane kui, iki enak banget. Barang sing enak kaya ngene, kudu tak ombe dewe. Serakah. Saiki tak duduhi barang sing enak. Yen koktail iki enak banget, dadi kareben disiramake ing raimu. Apa sing wis kok lakoni? Wis entek lan. Iki tegese aku ora duwe apa sing bisa diombe saiki. Iki ora adil. Saiki giliranku bukak berangkas. Iwak. Kok ana sing entuk koktail lan aku entuk iwak? Iki gilani banget lan mambu. Adona saka awek dewe, ndang dipangan sadurunge gawe saruangan mambu. Yen aku mutah, kuwi salahmu. Oh, gilani banget. Ora aku ora bisa mangan iwak sagluntung iki, tapi kowe kudu mangan. Ya wis. Wah. Aku arep mutah mung delok wae. Iki gilani. Kenapa kowe gawe aku mangan iki? Adona barang medeni iki saka aku. Kowe guyu apa? Luwi becik dang bukak berangkasmu. Aku setuju. Wis wayahe. Mung kuwi wae permen Skittles siji. Jadi mesti enak banget. Permen biasa. Aneh. Wah. Kowe kenapa? Caca, ketoke aku kena mania Skittles. Aku wis ngimpi-ngimpi lara iki kecilik. Apik, saiki aku duwe permen sing ora ada enteke ing awakku. Entuk tak coba uga? Mesti wae. Enak. Kate, kowe gelem siji? Ora, gilani. Apik, iki pancen siji-sijine penyakit sing apik. Kate, kowe gelem nyoba uga? Ora, gilani banget. Ya wis, ing babak kapindo aku bakal bukak berangkas kapisan. Kejutan banget. Aku durung tahu duwe pop-it akeh kaya ngene sadurunge. Uga sing ora biasa kui. Iki permen jelly. Cacah, kowe tau ndelok iki? Ora. Apa kui enak? Mesti wae. Iki pancen enak banget sing ora masuk akal. Aku pengen mangan saben pop-it sak cepet teh. Oh iya, deloken wae kui. Iya, pengen dang diuntal wae. Aku mikir Kate ora bakal kabotan yen awek dewen jupuk setitik saka pop-it sing isi ana. Aku mikir dheweke ora bakal kabotan. Lah, ora, aku kabotan. Aja pisan-pisan mikir arep demek kui. Iki kabeh duweku. Ya wis, tak delok apa sing tak duweni. Aku emoh ngerti kui. Aku luwi wedi karo cacing tinimbang sapa wae ing donya iki. Kenapa aku dihukum kaya ngene? Kowe, kenapa aku dihukum kaya ngene? Tulung adohna barang medeni iki saka aku. Pas banget, dua ide apik. Vacuum cleaner cilik bakal nilametake Kate. Oh, untung wae. Oh, ora. Ana cacing siji sing durung ilang. Ingendi? Sing endi? Pas sing dur lambe. Oh, aku pancen kelewatan siji. Tapi ora apa-apa. Kate, uculna vacuum cleaner mandek ngambung kui, tugasku wis rampung. Pancen wong apit tenan aku iki. Wah. Kate, kowe kudu ndelok lambemu. Kowe ketok kayak kodok saiki.
Lan guyu ing dur masalah wong liya kuwi ora apik. Kanggo iki kowe kudu ngentekake cacing-cacing kuwi. Apa sing wis kok lakoni? Medeni banget. Gila nih, adona kuwi. Oh. Iya, luwi becik delok apa sing nunggu aku ing brankas. Dadi tak delok disik. Wah, ana ramuan apa iki ing kene? Muga-muga iki bakal gawe aku dadi cah wadon sing paling ayu ing donya. Rasa sing aneh banget. Oh, apa sing kedadean karo aku? Tulung bantu aku. Oh, aku cilik banget. Tulung jupukna aku munggah. Here we go! Lucu banget. Aku mung pengen ngelus bayi iki. Oh. Oh, wah. Saiki aku udah cah wadon sing paling cilik ing bumi. Iki duwe kauntungan. Contone, saiki Popit Cat dari trampolin biasa. Oh, deweke lucu banget. Aku mung pengen demek deweke. Aduh, Lara. Deloken apa sing wis kok lakoni indrijiku? Deweke kudu bayar kanggo iki. Wis kuwi wae. Cat, kowe pengen delok cah wadon cilik gelut karo cacing uga ta? Aku mikir iki seru banget. Ayo, Julie, awe dewe percaya karo kowe. Muga-muga deweke bakal slamet. Iya, jupuken. Iya. Julie sing paling hebat menang maneh. Julie, selamat ya. Kui apik banget. Cah, iki kabe amarga dukunganmu. Apa sing nunggu aku waktu iki? Oh, ora. Aku mesti pengen mangan daging mentah. Cah, sepurane tapi iki kakehan. Iki ana piring kanggo kowe, lan sugeng dahar. Kowe kasar banget. Iki dudu daging, tapi karet tenan. Malah ora bisa dicokot babar blas. Aku wis cukup. Peso lan garpu kudu bantu kowe. Dadi panganen kuwi. Oh, aku mikir aku rada kakehan. Saiki aku malah ora bisa mangan piring. Ya wis, wong-wong duwe ide goreng aku amarga ana alesane. Ora masuk akal yen mangan mentah. Siji iris wae gawe aku lara. Aku ora bakal amot maneh. Julie, luwi becik kowe mbukak brangkasmu. Ya wis, ayo didelok. Lan tongkat sihir misterius ini nunggu aku ing kene. Wah, aku penasaran mantra apa sing bisa dilakoni. Lan piye carane aku ngerti apa sing dilakoni tongkat kuwi. Kowe mung kudu muter kuwi. Ah! Aku dicokot. Ora ana sing tak sinau. Kowe me ngobong aku. Deloken apa sing wis kok lakoni? Apa kowe ora isin ngobong barange wong liya? Iki mung tongkat, dudu aku. Oh. Iki malah siap ngelarani aku. Ayo diselahake ing meja sadurunge awek dewe kabeh kobong. Kate, wis wayahe kowe mbukak brangkas. Kuwi mesti. Aku wis ora sabar ngerti apa isine. Lan ing jerengan ana barang sing enak. Ayo awek dewe nyoba es krim sing enak iki. Adona tanganmu. Aku mau ngentuk ember siji. Lan es krim ora ake ing kene. Dadi iki duweku. Sendok kaya ngene jelas ora cocok kanggo panganan. Butuh sing luwih gede. Saiki ayo merono. Ora ana sing luwih apik tinimbang es krim ing dina panas mangsa ketiga. Ayo awek dewe paling orang dilat kuwi. Ora, lebokna ilatmu maneh ing cangkemmu. Serakah. Kate, apa sing kedadayan karo kowe? Deweke rada kaku. Iya, aku ngerti carane nilametake deweke saka kademen total. Tongkat iki bakal bantu. Cah, matur nuwun banget. Tanpa kowe aku bakal beku selawase. Kayak ngene ini aku mung kobong. Mandek. Iki kesempatan apik kanggo masak sisa daging. Tinimbang barang mentah sing gilani, aku bakal mangan kebab sing enak. Aku lagi wae kerasa luwe. Kate, tanganmu sing kobong nilametake aku. Enak. Aku masak daging sing enak banget. Lan matur nuwun, Kate. Wis wayahe ngerti apa sing nunggu aku waktu ini.
Wah, Nutella disenengi kabeh wong, lan aku ora kajaba. Hei, deloken apa sing wis kok lakoni? Ora masalah, aku bakal dandani saiki. Oh, Lara. Mande nyebarake tutupe. Aku ora bakal lakoni maneh. Saiki aku mung bakal mangan Nutella sing enak. Julie, kowe malah ora bisa ngimpi babagan selai coklat? Lan aku kasil nyoba kui. Kok serakah banget kabeh wong iki. Tapi sejatine, aku gak ora entuk satetes wae. Apik banget. Oh, cah, aku duwe masalah. Tanganku macet ing jero lodong. Bantu aku ngetokake. Oke. Apa sing ora bakal kok lakoni kanggo kanca? Senajan aweke dhewe serakah banget. Ayo, obah. Mungkari setitik wae. Pungkasane. Oh, malah isi ada selai sing karing lodong. Khusus kanggo awek dewe. Matur nuwun banget kanggo bantuanmu. Aku mikir aku kudu lunga karo lodong ing tanganku. Oh, ana setitik maneh. Kate, saiki giliranku bukak berangkas. Mambune ora enak. Oh, ora. Keju sing gilani lan mambu banget nunggu aku ing jeron. Cah, iki ngluwihi kekuatanku. Aku mikir Julie lan aku bakal bantu kowe. Mesti wae, aweke dewe bakal bantu kowe nglebokake keju ing cangkemmu. Aku kerasa ora kepenak. Cah, kuing gilani banget. Aku memutah. Julie, apa sing ana ing brangkasmu? Aku gak penasaran banget pengen ngerti. Oh, aweke dewe pungkasane bebas. Barada kui mesti nyenengake lan narik kawigaten. Dadi mesti ake kanggo langganan lan sugeng kondur.